Bungah sing tanpa apa maku karo kowe bisa ketemu lan uga ngaturke penuwun ning nalika negara duwe gawe gedhe pinaringan ayom ayem penten. Ya. Larene ngaku karo kowe mung darajate wong cilik supaya gedheke miyang kerukunan karo persatuan. Ngono. Heeh. Kanthi sarana kaya mengkono mau ayo padha ngeksa katentreman. Mbudidaya murid kanggo maju ning pembangunan. Iya. Mula ya aku weling karo kowe. Aku karo kowe ya kudu sing mulat. Iya. Ya, Gong. Kaya ora karep to, Gong iki. Mula ayo, gelem ora gelem padha nyambangi ana ing desa ngadesa. Ngono. Heeh. Terus mubeng desa kanthi nggawa kenthong. Oh, ngono. Heeh. Lagune lagu kentongan larase sendro patete songo. Ana lagune to? Ana. Kaya ngapa? Tak rungokne. Rungokno. Blek blek. Kae kentongane wis tuwa ditabuh. Kentongan dung-dung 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 Tole Gareng Petruk lan Bagong. Nadyan kowe seneng-seneng ya kena. Ning kowe ngelingono sesanggemamu ya Dole. Marga iki lakune sedawa. Lah nek kowe mung padha ketumpul seneng-seneng sisip katuranggale malah padha lena. Nggih, Mo. Mula saka iku Tole Galuh. Kowe apa ora muatake Ndara Regawa nggone Sungkawa penggalihe? Tansah ceketan karo Ndara Lesmana Widadong layo Dole padha dicangkethi dimenjar penggalihe Dole.